nggih, nyuwun sewu dhumateng para pamirsa, nggih. Penontonnya rada mundur. Monggo Bapak dibantu penontonnya rada mundur. Heeh, iki kepangik karo celenge galak-galak. Ayo, Bro. Nyuwun kesadaranipun demi kelancaran bersama. Ayo! Wos! Thank you.
Bejo, punggah akhirnya bagus. Iya.
Roho
Raden. Jurit Kong Ma Guru Hong So Ta Taka Tia Pu Yo, blok kang dite trongo. Kakati busana kapra cerita katon kapra kosong. Katon cumro recah ning katio lintang timo sekti. Eje pada kok kabar kang nek mati yo, blok mati yo, blok padragi. Yo prajri pesa Prabu Klono sewantro. Ing sak tengah wono. Prawati yo, blok mati yo, blok padragi kape kadene sang Prabu saya pawane Prabu. Jaleng sregi. Eng wasung Rotopo lubang serbang kita bisa ikaris pending dice pinggirnya bagus. Wah adik primun Bapak Sukani niki Pak Sukani yogane nangis wonten wingking panggung Bapak ini yang diki ayo. Monggo Pak Sukani kok gak gini Pak Sukani niki yogane nangis wonten wingking panggung niki iki iki adik sapa iki paring asma sinten adik Selin Pak Sukani dipadosi yoganipun nggih adik Selin niko larine nangis ya bos nggih Kang ayo Kang sampun wah nggih cocok leh kelangan anak yo bahaya nggih, penonton adik-adik ingkang wonten panggung lenggah mawon nggih, Dik. Dik, sing arepe sound control iki. Nah, lenggah. Oke, lah cocok ngene iki kancaku. Ayo, Lur. Bungo Putra. Siap. Siaga. Kancaku ya, Lur. Thank you.
mastika tobyak lampo tresno lan sapaya pati marang raden wirakaya kang wis prasetya anato prati smiyane jantan raito kang rinata katyang iki piyadi Wirakaya putra Nira Raka lawe adi patito pati nali kating uni kapopoen matyaloko toprak agung lawan pinajiko Sanadyan wakasaniro Prateng leno Halapon agyari Bungo putro Bongo Putro Ayop Bah Bos Oh,
surup Suryo, aku eling do janji dek semono. Penonton ingga wonten panggung nggih. Lenggah kemawon. Ayo. Panggung gawat darurat. Monggo sadaranipun. Prajurit Basa Prabu Klana Sewandra ingkang sampun siap siaga. Derek kraton dipun tuju ing kraton Kediri saperlu ambaya putri Kediri. Kang jejuluk dening kusumaning Ayu Dewi saka langit. Ing satengah wana Perwadya, Pelawadya, Pelopatrakin kabikal dari sang Prabu Sanyapa dan Prabu Caleg Srengi Prabu Lepidikan dan Dwateng Perpemiarso Kakut adalah putri kami dari yuk. Monggo kita bersani sorakan
Solak rida dipunperwati pelumadio pelopok oh putro kalia kalia sampai madio pelok demo putro
dan dapat katon asri. Yen sa mampir ana kuto babad panglipur rasa terto yaso pemandian kakak suar selo maklek aratku kabeh mapan eka di Bongo Putro. Thank you.
satu hati cinta damai Bomo Putro. Ayo ger ayo lor kacane dijogo lor. Awas, awas. Ayo lur, kabeh kancane dhewe, dulure dhewe lur. Heeh. Diparingi hiburan. Iya. Ayo dijogo bareng-bareng seni budayane. Iya. Monggo popo. Dikondisikan dulu. Ribon. Bisa dikondisikan nggih? Ayo lur, Bomo Putro. Lanjut. Wos. Dilarang bertindak anarkis. Penonton ingin menonton panggung, panggung gawat darurat. Ye, nyuwun kesadaran pun. Monggo ayo Bopo ingin sini panggung dibantu penontonnya. Lenggah ayo bro ya. Ini panggungmu ablak rasidho ingo. Yeh yup. Ayo lor, cak bagus. Penonton ini Pak Gubi kan lega baik. Ayo ini Pak Gubi lega baik. Ayo demi pelajaran bersama ge. Kabutut. Ayo mbak-mbak, ibu-ibu, adik-adik. Ayo lega. Pak Gubi gawat darurat. Ayo, anggota Bomo Putro. Acane dibantu, bro. We'll be right back.
untuk penonton lebih lanjut bersama. Dilarang bertindak anarkis. Para dukun demi pelajaran bersama. Oke. Penonton Radu Mudur, penonton Radu Mudur, monggo penonton Radu Mudur.
kudune pas apa jenengku aja tansah babado atiku rinawangi galingan sliramu rasaku yang tak bisa urep biar seliramu memaningi para pria nangin bayar bisa lakon pemandiku ngangono kawan kon kangen bisa serono kacopopo sekutat papia warna habar kosliramu nate kondo nyentos liramu saya aspor